Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang kalian mantabrik mugi sinabekta ing iloduni bayang turak sari. Nuwun sagunging para pinsepuh, para sepuh ingkang dadi anggota ing pakurmatan. Sumrambahipun Sangya Pratama Sinedahan kakung putri ingkang tansah winantu bagya mulya. Umintuning budi astuwa saking pangusing Gusti ingkang hamurbeng rat. Mugi tansah hambabar daya pangaribawa. Satemah katenteman karahayun lan kawilujengan tansah kajiwa lan kasaira sagung dumadi. Nuwun wonten keparingipun sakderengipun langkung sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Nuwasa. Inggih awit saking sehirasanipun ingkang sampun paring kanugrahan saha kamiran dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Kacih ing titik mungsuh kalanggan menika tasih saged dipun keparingaken makemawon wonten madyaning wisma pahargyan ingkang mapan wonten ing Tirtonadi Convention Hall Banjarsari Kitha Surakarta kanthi rahayi nirih sampikala. Inggih anyaring dinten piniji Minggu Pahing selangkung Mei warsa 2020 utawi Ari Radita Jenar Surya kaping 17 Dzulkaidah 1952. Awit kantuk sinugrahaning Gusti ingkang Maha Agung, panjenenganipun Bapak Joko Supriyadi sekalian Ibu Siti Maimunah ingkang pidalem ing Ratan Tulang Bawang 6 Tegal Sari RT sekawan RW 8 Kadipiro Kecamatan Banjarsari Kitha Surakarta kepareng hanetepi darmaning sepuh angin tas pitulus miwuh putra maharga siwi. Nunihat mojo putunipun ingkang sasilih Diayu Roro Anita Saidiana Maulida sarjana pendidikan ingkang keparing hanjatu krami kan pun Bagus Novendra Garih Nugroho putra kakungipun Bapak Sriyanto utawi tetiranipun sawargi Ibu Sritari ingkang bidalem ing genengan RT 3 RW 12 Modosongo Kecamatan Jebres Kitha Surakarta. Sagunging para pinsepuh, para sepuh ingkang dadi nungguting pakurmatan. Sumrambahipun Sangga Pratama Sinedahan kakung putri ingkang tansah winantu ing suka basuki. Menggah pratilaning lampah-lampah pahargyan prasaja daubing temanten ingkang winungku bedhenipun Bapak Joko Supriyadi sekalian Ibu Siti Maimunah ingkang menika mangke kapurwaken kanthi pisuwanipun Gesang Pinargya putri ingkang mijil saking Panti Busana nulikalanggahaken wonten ing sasana Rinengga. Sasampunipun Gesang Pinargya putri lenggah wonten ing sasana Rinengga tumuli bidadipun Risang Duta pamrih temanten kakung saha pambedholing kembar mayang tumuju wonten wisma pangrantunanipun temanten kakung kakanthi wonten sak ngajeng wiwaraning wisma pahargyan. Dene mangke sasampunipun Risang Duta pametuk prapteng wonten ing madyaning sasana pawiyahan tumuli badhe katindakaken lampahing tata cara pasrah saha tinampiring temanten kakung. Purnaning tata cara pasrah tinampi ing mangke tumuli badhe katindakaken lampahing tata cara adat widi-widana ingkang winastan tata cara panggih.
Lan boten kantun kadang pisan sutresna ing mangke ugi kepareng mertui wonten madyaning wis moh bahagian. Dening mangke ing bilih risang pinargus kaliyan miwah Rama Ibu sampun kepareng lenggah satata wonten ing Sinangsanadi tumuli badhe dipun aturaken tata cara Hastungkara utawi pandonga kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurbeng dumadi. Puraning tata cara pandonga emang tasih badhe kalajengaken malih tata cara adat ingkang winastan tata cara hubungan kalajengaken tata cara sumengkemipun temanten sekalian dhateng Rama saha ibunipun. Ugi boten kantun ing madyaning suka kaliyan menika inggih saking keparingipun pamengugati panjenenganipun Bapak Joko Supriyadi sekalian. Keparingi mangke badhe asung swagata manembromo dumateng Sang Hyang Tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Sagunging para tamu sinedyan kakung putri ingkang saduhu winantu ing bagya mulya. Mekaten menggah pratelaning lampah-lampah tata cara prasaja pahargyan dawuhing temanten ingkang winengku panjenenganipun Bapak Joko Supriyadi sekalian Ibu Siti Maimunah ingkang menika. Dening mangke minangka pratandha paripurnaning pahargyan prasaja ingkang menika saged katitik menawi sang pinargi teman sekalian miwah Rama Ibu saha para wangsa sampun kepareng jumeneng satata wonten sanget sing pariwisma pahargyan ingkang saperlu tanggep pasta ngotapaken dhateng konduripun para tamu. Mekaten kanthi menika mugi kepareng eca satata linggah kanthi mardu madikaning penggalit anjantos tumapak ing gati purwakaning tata cara nuwun matur nuwun.